kuwi tugas seniman. Namun itu sudah menjadi kewajiban nek wis dadi seniman ya kudu siap profesional menghibur para warga masyarakat. Iya, gitu. benar. Aku yang menjadi seniman ya. Seniwan Iya kan? Seni wanita. Oh iya, seniwan. Oh ya seniwan seni. Iya, seni wanita. Seni wanita. Aku tuh bisa membahagiakan hatiku sendiri dengan cara mendekatimu saja. Oh. Pokok aku ndek sebelahmu wis bahagia. Allah. Ayo salam-salam dulu, ini masyarakat Pasuruan banyak yang hadir tumplek-blek ono ing gor Untung Suropati. Yuk ucap salam dulu. Injih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sedayanipun. Alhamdulillahirrabbilalamin. Tumplek-blek meskipun cuaca hari ini agak hujan deras. Aku ndek Mas ketrocoan peng bolak-balik Mas. Oh ngono? Iya, dadi ki ning kene iki duduk keringet. Apa udan? Banyu udan. Oh. Iya, ning enggak apa-apa, tapi Masya Allah subhanallah ini benar-benar sangat banyak sekali ini penontonnya. Luar biasa buat Pasuruan. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Lan ugi kagem Bapak Ipul. Gus Ipul. Sugeng rawuh matur sembah nuwun nggih. Sampun nimbali Mas Akbar sak rombonge. Sak rombongan. Kok sak rombonge bakul bakso piye aku? Ya. Sak rombongan, kok sak rombongan. Gus Ipul mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun, rezeki ingkang kathah barokah ralokane malah kebak. Amin. Sudah? Ya, iki udan iki jane ya termasuk strategine Gusti Allah. Iya. Ben penonton ora mulih. Begitu. Dadi diudani sik ya ta, ben ora mulih ben tetep ning kene ngantek bar. Wong ya nggur ora sewengi ya ta. Diudani sik. Maksudnya iki banyu hujan, air hujan. Air hujan kowe iki mesti aku geding aku. Malah KSBB. Apa kuwi KSBB? Kelingan sing wis-wis. Oh. Di live streaming loh lambene. Oh ya luar biasa. Pasuruan dek niken. Ndak, aku cedek sampean ki lho malih KSBB. KSBB apa? Kelingan sing wis-wis ki mau lho, Mas. Oh nyapa to. Sing wis ki ya wis ya to. Sing wis ki ya wis, sing arep ayo dibaleni ngono to. Dibaleni. Ya. Dil ya iki. Dil, setuju ora iki? Ya. Aja gawa ning ndi. Ini Pasuruan disebut kota santri ya toh. Kota santri ya toh. Identik dengan agamanya. Jadi lek dhewe nembang selawatan ning kene iki tansaya apik ya, Mas. Apik. Apane sampean ki nak nganggo kerudung tambah cantik ya toh. Heeh. Jadi umum ning kene iki solawatan ya toh ki ora ana eleke mergo yang memegang pucuk kepemimpinan Kota Pasuruan adalah yang berlatar belakangkan seorang santri yaitu Gus Ipul gitu. Iki dikei solawatan, Dik. Upama sampean solawatan karo aku saut-sautan no iso ora, Dik? Bisa? Bisa. Saut-sautan ngono. Bisa. Jek iso kompak ora gah aku ngono kuwi. Jek iso kompak ora. Iso. Oh, iso ya. Aku nyuwun mic-e agak dibanterkan. Ini Mas. Iso madhok Iso mik iso bosirah barang. Solawatan bisa? Bisa. Oh. Mamane. Alamate apa Mas? Kok iso alamate anak soleh lho malan. Solawatan. Iya, solawat apa? Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Kok pinter men jane adike sapa? Wah, bersolawatan kok cium gitu. Lah kan jare adik. Oh iya, ya adik kan di tempat umum kan yo enggak pantes saru nek cium. Di tempat umum adik, kalau di belakang kita beda lagi. Apa dong? Suami istri. Urang. Upama di nganggo syair bisa pakai syair saut-sautan gitu ya? Bisa, ya Pak Guru. Oh iya, Ini apa Pak Guru? Sopo mesti kayak gini iki? Ngawur. Lah aku mau nginceng itu wayang 18 plus.
Kamu nggak boleh lihat. Iya. Syairnya bisa? Bisa. Pamane ana kayu digawe apa? Ana kayu digawe omah. Omah gede omahe sapa? Omah gede omahe Gus Ipul. Aduh. Kok pinter men adike sapa? Napa? Napa? Hah? Bedet. Iki gethingku ya anggere cedhak aku ngono wi lho, terus bedat dhewe ngono wi lho. Masa ono dadak leren tak bedatke anu. Ayo dilanjut bisa? Bisa? Bisa. Itu tadi kayu, atau? Kayu. Ana dompet digawe apa? Ana dompet nggo ada duit. Duit akeh duwite sapa? Duit akeh duwite Gus Ipul. Pak, nyuwun Pak. Hei! Kok apa-apa Gus Ipul le? Mumpung Iya. ketemu beliaunya kok ya. Kok ketemu Gus Ipul sing diapi-api ya Gus Ipul, soalnya sing nimbali ya Gus Ipul. Ana omah gede omah Gus Ipul. Duit akeh nggone? Duite Gus Ipul. Gus Ipul. Dilanjut bisa? Bisa. Ana kurungan nggo wadah apa? Ana kurungan nggo adah manuk. Manuk gede manuke sapa? Manuk gede manuke. Oh lambene. Kosong. Manuk gede manuke Mas Akbar. Hei! Kayak tawuruh. Urung tahu. Urung tawuruh. Ya ora maksudnya manuk ning gone omah kae Mas Akbar. Omah kutut, manuk kutut itu loh. Iya, domonge kok. Ora. Manuke lho mbek didemek kloget ngono kae. Ngawur rek. Manuk ning kurungan jenenge Seno. Tuh apa ya? Dek niken. Dalam. Alangkah lebih meriahnya lagi mumpung sing hadir pada malam hari ini banyak Iya. Tegangkan miku tak benakne sing bedat mau, Mas. Ya Allah. Iki mikir cekelene tak benakne sing bedat ngono lho. Rumangsaku kok Piye? Heeh. Mumpung sing mirsani akeh. Sing mirsani kathah ya toh. Alangkah lebih meriahnya dan hidup suasana panggung kita berinteraksi dengan para penonton yang hadir pada malam hari Boleh? ini. Gimana itu? 3 ya Mas Heru. Piro? Hah? Piro? Loro. Oh, gor loro kok pelit. Gor loro. Pelit banget. Piro? Oh, Telu. Ya, gimana ini? Dipaskan ditutoknya toh, Mas? Oh iya tak pas. Aku ki nek ngepasne wangel aku kadang kala. Ya wis poro kok dadane ora rampung-rampung. Tibake bedat sak benike ya. Rumangsaku kok 3 Mas Heru, 3 ya. Iya. Aku minta penonton 3 orang dari sana, dan dari sana. Nanti dapat kaos ya. Kaosnya gambarnya Akbar sama Niken. Oke, nanti dikasih pertanyaan, Gambar kita kok aku belum dikasih, gimana Tih? Ya nanti ada di belakang. Gitu. 3 orang dari sana 1, dari sana 1, dari sana 1. Ayo langsung naik, ayo. Langsung naik. Langsung naik dari sana belum? Anak wes. kecil. 3 orang. Ayo. Kok kono urung ono kok. Kok kono. Ayo maju langsung. Ayo. Oleh itu. Nah. Ini salaman sih, Dik. Salaman sih. Dik niken sik benakne ora apa-apa. Perkenalan dulu. Mic-nya dikasih, mic-nya. Ayo Miki, sinden. Miki dikasih. Ini ki monggo, Pak. Ini adik sing kecil dulu. Perkenalan dulu, Dek. Namanya siapa? Vino. Hah?
Vino, Nggih. berdiri aja wis kowe iki ndek kok Mas aku lungguh malah saya ora ketok penontonnya. Dik niki Ken. Niki jumeneng napa? Jumeneng Mbak? aja. Aduh, Jumeneng mawon jumeneng, Bapak. jumeneng. Nggih, sugeng dalu matur sembah nuwun. Inggih niki namine Dek sinten? Vino. Dek Vino kelas berapa? 5. Oh, kelas 5 SMP. Lho, SD. Kelas 5 SD. SD, bedek ana Pancasila. Pancasila. Pancasila kon muni sing banter. Pancasila sila kelima. Heeh. Golek mikir. Mikir hangus. Keadilan hitungan 1 sampai 3. 1 2 3 wes hangus. Oh. Urung lambene urung mengo. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Ya, pintar. Diacak-acakne. Kesila berapa? Sila ketiga. Heeh. Persatuan Indonesia. Sila ke-1. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. Sila ke-4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Heeh. Sila kedua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Ah. Oke. Kasih kaosnya. Wah. Kaos. Ya. Ini. Buat ya. Aja didol ya, Le. Ojo. Ini nek didolno payu 1 juta loh. Sekolahnya saya pinter ya. Nggih. Rumahnya mana rumahnya? Taman Asri. Oh, Taman Asri. Tak kira. Lulusan SD aja. Kalau SMP SMA berat jangan ya. Oke. Mana tadi rumahnya mana? Taman Asri. Taman Taman Asri Asri. itu mananya Purwosari. Piye to, Mas? Oh, adoh ora karo Purwosari. Jauh ya? Nggih. Oh, jauh ya wis aja. Iya. pertanyaan. Ya, turun. Taman Sari itu apanya, Bang Jo? Ada Ya, Bang June. sudah. Dah, Terima ayo. kasih sayang. Makasih. Inggih, waduh. Nggih, makasih. Ih, anu. Iki adek sinten namine? Hei, Eh. sing cewek sik, Oh, sing cewek. dulu. Sampun. Nggih, mriki. Perkenalan Dik niki ditanya. Perkenalan namine sinten, Bunda? Rizky. Bunda Rizky. Iya, saya Nggih. ngefans sama jenengan. Oh, ngaten. Nggih. Mboten ngefans kali Akbar. Nggih. Oh. Dari mana, Mbak Dari Rizky? Pasuruan aja. Pasuruan aja. Nggih. Nama lengkapnya siapa? Rizky siapa? Rizky Hartini. Sekarang kerja. Enggak, Oh. rumah tangga. Oh, ibu rumah tangga, luar biasa. Wes saiki bedakane sing gampang wae Dik niki. Sampean. Tak bedeki, ya ta? Nama lengkap kuwi sapa wis? Aku isa, Mas. Joro. Muhammad Ah, ah. Raden Ayo. Akbar Syah Alam. Ayo cek kewalik wis. Keliru. Keliru, ayo diurut nih. Mau aku ora urut ngono kuwi. Heeh. Ayo, sapa? Raden Heeh. Terus? Raden Muhammad Ah, ah. Akbar Syah Alam. Raden Muhammad Akbar Syahlam. Bener. Rumahku mana? Rumahku mana? Nganjuk. Nganjuk, ya udah. Kasih Mas Salah, Heru. salah. Lan ndi omahku? Kediri. Oh, nggih, bakale. Nggih, amin. Kaos. Ya iki, ya penak to. Wis to penak. Heeh. Inggih. Makasih. Yang terakhir. Selamat malam, Markus. Sapa jenenge Markus? Tikus. Hei, Aduh teko Surabaya. Pripun kabare, Cak? Waduh, Cak Surabaya rek. Ada teko Surabaya cuma kepengin ketemu wong Tinalan. oh ya, nyusul Surabaya luar Keren. biasa. Namanya Pak Markus. Nggih. Aku sing bedheki ya Pak ya. Go. Surabaya kudu iso lho saiki ya. Nggih. Dukun bayine Surabaya sapa? Ate. Sakmenika kathah Kang Mas. Oh kaya. Oke. Nasi goreng terfavorit di Surabaya nasi goreng apa, Bapak? Nasi goreng babat. Ada lagi. Asin, goreng asin. Yang paling favorit di Surabaya itu kalau nggak salah nasi goreng jancuk gitu. Ya jajan. Ya, ada Mas. Kuwi tuku terus bisui ngono to. Bapak Markus dari Surabaya. Nggih, saking Surabaya gubung. Gini aja Pak, pertanyaannya gampang. Sebutkan 7 nama wayang sembarang pun. 7 nama wayang. Ayo, sembarang wis. 7. 7 aja. Ayo. Gareng, Bagong, Semar, Petruk. Papat kok ya diurutne penak men. Malih. Telu kurang telu. Kurang telu. Narodo. Narodo kaya adoh men. Togok. Togok karo Markus.
Karo Sengguni. Sengguni Yeah. 7. Oke, Yeah, kasih sudah. Mas Heru. Kita foto Matur sih. sembah Oh iya nuwun iya iya Bapak tak Nur. Allah. Allah. Nggih. Kalah karo Pak Makrus aku. Makrus ya apa? Loh apa ki? Nggih. Oh ya. Oh kebablas. Saliman wae sampai diting lho aku meh. Niki Gus Ipul masih duduk, masih lenggah? Masih. Oke. Mbok Nah. mriki Gus. Ndak nanti aja saya dari sini, tapi gini, saya matur nuwun ya. Oke. Gimana? Nek kate turu ngono iku aku kadang Heeh. sering ngrungokno Gus Baha. Setelah itu ya ini Mbak Niken sama Mas Akbar. Pripun Gus? Jadi saya terima kasih Nggih. panjenengan berdua sampai sini. Nggih, Dan sami-sami Gus. Kami memang pengen banget panjenengan rawuh di Kota Pasuruan. Amin. Bersyukur. Amin. Nggih. Jadi kadang kita itu kalau mau tidur itu banyak yang kita lihat di YouTube, di Nggih. TikTok ya. Ah. Saya sering kalau malam pas ada waktu saya sering dengarkan Gus Baha. Nggih. Nah, berikutnya saya juga sering dengarkan panjenengan kali Mbak Niken. Amin. Maka itu kita gembira sampai di sini. Nggih. Matur nuwun Gus. Matur nuwun. Ah. Saya kagum lah. Ini saya dengan istri Mas Adi kagum kali panjenengan berdua Amin. bisa menginspirasi dan sekaligus meneruskan warisan leluhur Nggih. wayangan. Tepuk tangan untuk semua. Mungkin ada nasihat Gus Dah. untuk saya dan Mbak Enggak, Niken. ini Nggih. muda-muda semua ya. Sindene yo Nggih. nom-nom, Nggih. warang gono nih yo nom-nom kabeh. Nggih, itu. nggih. Saya terus terang terharu gitu loh. Nggih, nggih. Pokoknya seneng tok lah sini wis. Nggih. Monggo. Nggih. Kenapa? Mboten Ini terus nek Nggih. nasihati wong loro kapan-kapan tak nasihati khusus. wadah lagi aku mundur. Cuman begini Mas Akbar. Nggih, terus pundi Gus? Ceritakan sedikit sebelum Mbak Niken habis ini kita minta lagu lagi ya. Ya. Ceritanya opo iku mau sing sampean ini. Saya sering nonton wayang. Saya suka sekali wayang tapi tidak semua saya ngerti. Ya. Lakon dalam wayang itu. Nah, iki mau apa ini yang panjenengan pembukanya ini tadi apa? Ini Tentang kisah potongan kisah serial Angling Darmo Gus. Nggih. Yang sudah digarap gitu. Nggih. Angling Darmo adalah seorang raja dari kerajaan Malowopati. Ya, terus mengikuti sayembara di pertapan Giri Kencono. Lah, itu siapa yang bisa mengalahkan Batik Madrim itu bisa mendapatkan putri cantik yang bernama Setyowati. Tapi di sisi lain Batik Madrim mengadakan sayembara itu niatnya bukan untuk laki-laki pilihan yang terbaik untuk si Setyowati adiknya, tapi Batik Madrim mengadakan sayembara itu tujuannya agar tidak ada laki-laki yang melamar Setyowati, karena pada intinya Batik Madrim dan Setyowati itu ada hubungan asmara. Nah, tapi tidak sepengetahuan oleh orang tuanya si Setyowati dan Batik Madrim yang bernama Resi Manik Sutro. Kurang lebih seperti itu Gus. Iya. Nah. Engko akhirnya piye kira-kira? Mangke dipirsani mawon. Oh, siap. Oke. Untuk Mbak Niken. Nggih. Saya ngikuti Mbak Niken mulai masih sangat kecil sekali ya. Nggih, matur Tapi sembah sekarang nuwun. tumbuh dengan cepat dan sekarang menjadi salah satu yang apa ya populer di Indonesia. Nah, saya sama istri mau ngundang lagi berdua nanti halal bihalal ya. Amin. Amin, Matur nuwun wis. Lanjut, saya di sini ngikuti terus. Oh siap. Sampai selesai. Kula tunggu lho Gus menawi dipun undang melih, menawi dipun napa niku ken wayangan kali Dek Niken kula tunggu nggih Gus Ipul. Nggih. Menawi anu, Halal bihalal. Kula samar nek batal napa dipanjeri sakniki napa pripun? Beres. Aman. Siap Ya. nggih. Niki lanjut lagu-lagu Dek Niken nggih. Nggih, lanjut Nggih, Mbak Niken dulu. Cek Lagu di- yang lagi spiral Dek, viral. Lamunan Dek. Niki permintaan dari Bapak Saifullah Yusuf. Nggih. Gus Ipul digarap musik wae ben meriah. Heeh. Siap. Lamunan nggih Dek untuk menghibur para warga masyarakat ana ing Pasuruan. Maju gak apa-apa. Minta maju. Oh, Monggo, apa-apa. monggo. Los mawon nggih. Los gol. Nggih. Amit nggih. De Victor.
jasriwut Purwati rawat wawati ing ngantos cumengklung ngenanggen kula nunggu kakang bathik madrim kangen manah kula kalian handika kakang madrim bojomu ning ndi bojomu dalem bojomu ning ndi dateng alas beburon satu kewan janjane sedaya niku namung reka daya kula supados kula saged endha ngladeni sinuwun angling dharma lan wonten wanci ingkang mironggan kagem srana cecaketan kalian panjenengan kakang madrim kowe mesti kangen karo keringetku kowe mesti aja ngono aku gelo mara gage manjing ana tilam sari numplake rasa kapang kang sawetara pinisah wong ayu wah tabuhane bengi iki rumangsaku oleh kompak jebule penabuh Astabrata ki khusus nabuhi cecek nek ku nyawang apa kleru to lho kae Ndara Setyawati wah ora apa lah kok ngono kelakuane wong wedok kendho kembenmu kowe saking kutha Sakuragala yen tanah mutusa sang Sri sinuwun angling dharma aku bakal kandha aku ngejak omong panjenengan krana aku wis ngerti yen to panjenengan sumurut marang basaku krana sang angling dharma wis anduweni aji gineng utawa aji Suleman sajake bojomu Setyawati sing ora gelem ngladeni marang panjenengan krana ora karenan atine mbok pek bojo cangkemmu guneman apa sinuwun panjenengan kroyo-royo golek buron alas kabeh mau mung reka dayane bojomu supaya ora kok senggol ragane nganti mbok labuhi adus keringet ning nyatane sing kok labuhi picak atine saya elek tembungmu kowe nganggo dasar apa ngucap kang kaya mangkono sumurupa sang angling dharma bojomu ora tresnani panjenengan merga bojomu isih sambung tresna karo wong-wong sing ngarani kuwi kaya dulure dhewe aja wong waton kandha kowe sing mbok karepke mesti patih bathik madrim kae ngono sedulure tuwa si Setyawati kowe mung sak kewan cecak aja ngenggokke barang bener oh lah dituturi kok ngeyel mula dadi cecak ben ngerti tembung bener
tuntun lan tak dadekke cecak. Panjenengan ora bakal weruh lelakon iki. Iki kabeh saka wujud panuwunku Sang Prabu, merga panjenengan biyen ya wis mbantu panandangku. Wis iki sawangen bojomu kaya ngene iki rampung ana dhewe perkarane. Setyawati. Oh. Duh Gusti. Apa dosane Angling Darma? Bisa nemoni lakon kang kaya mangkene. Setan abote panandang kaya wong mikul bumi, lemes ragaku kaya linolosan otot bebayuku. Setyawati, rampung ana perkara iki. Punika tawarnane Begawan Manik Sutra kang lagya manekung mring dewane, kang den adhep uhung uruping geni, kang mangalat-alat kaya rambut Banaspati. Dasar den soki kalian mertega suci, gandane kayu garu gabrak tumanduk grana. Klomat kelamet latine Sang Manik Sutra, tansah hangidung suci mantra rahayu. Ucap ing tengah wengi kang sepi kedadak, langit ketutup pedhot ireng gembuleng katon peteng. Rembulan wis ora ngegra padange, barengi suarane pambaunge asu wajak. Wonten wanita jerit lampahe suku geter saya abot nenggih punika Sang Setyawati kang ngrungkepi padane Sang Rama. Apa mboten pantes dados anak paduka. Dosa ingkang kula sandhang nalika taksih prawan, kula sampun wani ngapusi dhateng paduka Kanjeng Rama. Elek-elekipun wanita menika ingkang boten jujur ing tumindak. Saderengipun ginarwa Prabu Angling Darma, kula sampun sambung asmara kaliyan Kakang Bathik Madrip. Boten namung tresnanipun sedulur, nanging tresnanipun jalu kaliyan estri. Mila ngantos Kakang Bathik Madrip ngawontenaken sayembara perang, awit boten lila menawi kula kagarwa tiyang sanes.
pinten-pinten dosa sampun kula sandhang. Kula sampun damel cuwanipun Kanjeng Rama. Setyawati damel gelanipun Prabu Angling Darma. Setyawati damel kuciwa manahipun Kakang Badhek Madrem. Kula damel wirang mung sak negara Malawapati. Nalika kula andun asmara kaliyan Kakang Madrem ing Tilamsari. Konangan dening Prabu Angling Darma. Kula wanita nesta, kula wanita ingkang jejembri jagat. Setyawati! Setyawati! ngisi sapa kabacut tinggal mulih marang mula nira tangeh yen kelemop bali ngrarujit jroning ati yen kelingan labat ipun wala-walaku watop nuruti lakoning urip heman urip pisan nggodhog lanang wonten lepat nyuwun ngapunten billahi taufik wal hidayah waridha wa inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.